Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sing ndi weh? Sor keton. Ora apa sing iki lho? Malah Gak kuat banku. Ngerti yo ki, sakeke. Ora kuat bane. Kowe iki karo kuwi to? sakit tok to. Ha, leban ku mbok gembosi lho, Cok. Ae dikompo. Sapa sing ngompo? Peraton. Ora dikompo. Ban malah mbok gembosi yo. Jurang bos iki, jurang. Jurang iki. Wah. Wah. Kemlintine lho. Nah, ngono bos. Dadi apa? Iki lanjutne karek oleh piro? Oleh piro kah? 6 mo? 16. 16 bos, 16 6 sah. Oke kayak enak bang bedot. Ayo langsung cepat truk. Bos. Siapa rata weh? Saya tahu aku tadi kok motor. Biasanya ngeri ya bos, jurang ya bos. Mau ke pol dulu lagi. Bisa pernah tapong weh pong? Apa tau wong kok? Oh enggak 5 kilo kok. Nah, ngeri ya jurang ya. Hei! Ya dilarani toh. Nggak sore ben gak lemas. Kalau gini toblok gini. Jung. Iya kan ngurusi tadi ada ekonomi enak nih kan kono. Iki sing musuh jurang ki lho. Jurangnya musuhnya dia. Ya, aku tak cukup motor. Motor bos. Itu kuat lagi motor. Buat motor kenan pandi. Rokok iki uncali sitok tak aku ki. Rokok iki uncali sitok. Tangga isek aku. Sitok ae. Oh iya nggudu nang warung ya. Lha iki nyapa to iki digowo? Biskuit iki. Lah. Ya. Polane gue sampono. Bebet rangkele polane bisa. Oh is. Kok kono lho. Kawan. Piye? Bro, pinter bos aku. Ya iki tatanan. Lah kae tatanan kae. Kae. Kecili. Ngono, Mak. Lujune motor kok spek ngeri, spek ngentup. Ngono. Aman, Bos. Tak diandani dhewe iki. Aman iki. Awet ya. Cek duit barang kok mah rusak. Ya piye to, Keh? Ya kok malah iwang iki to, Mak? Keren suwe ya. Bosnya mau mendung serah bos. Ngono lho, Bos. Enggak wani kayak. Ala wong anu gak mampu. Wong biasa nih. Ya ngono kayak kok ngisor jurang. Ngadai. Terus kon dhuwur.
piye ngono lho. Ngabrak wong engko. Ono nano kita alah nerak engko. Ora piye motor iki ana rem mburi kemplinte. Hah? Itu ana rem merek ngarep ya wangi. Alah omonganmu. Iki jare ditoto hop. Hop piye to? Masih hop. Nggawa cili ya wani to ya. Pane angga. Lah aku ki tau watakno nyeni. Ya, pikir. Aja ke bane ban anu ke ban tempe nek keplese krikil. Beda nek karo bane mase iki. Bane ke cilik kok. Monggo merita itu. Ngene piye to gawane pemikiranmu iki losno umpama aku wedi monten dadi colno karane teko ngisor. Ya malah nentek pisan malah apik to. Piye? Terusan. Main kerupuk kan karek nyumut tok. Musuh jurang tak mene kok. Padha bingung. Nah, wis gak kok. Nah, Gawing mana, Nam? lah gawing yo ben tak rubah. Bos. Gak kan anjir rem nek mudun iki. Enaknya tanggone ini jurangan. Ya apa? Loro. Di loro sing barang tadi. Loro edan. Ini kula angel kae. Totonane. Ya wangi to, kuwi ben korono sik. Oh, mbok goreng san. Ya engko berarti 2 juta. Motor ora kasih. Mas, omongane. Ngono ya. Ora. Derek ya apik. Berano. Ber ya. Jiro. Nah, enteng wong tak tane foto kae. Tenan kok. Dengan aku siapa baterku? Dengan aku. Kok iso karo dikat to. Wis surungan ya, Minggo? Surungan ya? Yo iki tak surunge. Mana, Bos? Ya ya. Ya ya. ya. Yo. Surung, Jung. Tunggal lo. Ya omongnya aja balap-balap. Ngene kuwi wangi ya, Ju. Ngene kuwi diwangi to. Ngene keren dalane. Ngono aku lho malah nemen. Nemen apa? Lah, ra kok dibakar golek rumput tebon akeh kok. Dai to Ju, aja ngurusi mok dalan. Sasak-sasak aku tak gekno dalan. Yo. Bos. Entena. Ono tadi jurang, Bos. Masa tak sapu nggih. Tenan iki. Jurang tak sasak. Kok meneh gunung loro. Oke, Bos iki. Walau kok ngene nggih tak sasak. Iki mah nemen kok iki. Boy.
Rabanku ngene anu. Wah, tutuk sih. Anu, berat. Guys, salah mantap bisa harganya tahu. Harganya tahu modelnya kayak santai. Jalan kok ora gen-genan. Gen-genan udah kayak apa itu? Gen-genan nih, jalan kok genan. Player se war make. Motor iki gak kuat ya toh. Ndek mengke wis ketok toh. Hah? Nah motormu jero Mbah. Nah motormu asli Ros. Kayak wangi kayak. Alah. Oke, PK ready, PK. Oke, Mbah. Oh ya. Up. Tinggal. PK. Oke. Oke, Mas. Atas bos. Tuh iki toh. Bang, gambar ini. Atu nendi? Allah gak kuat iki. Kuat lagi. Aja langsung nyengek. Ayo. Halo, bos, bojone. Siaga. Untungnya gak telat bensinnya. Ke bos. Wah, ngentek kayak lah, wes bisa munggah. Dari bos. Iya. Kuat munggah pora no. Kalau gak usah nggon tengah rata nih. Oke bos. Jadi iki wis teko benduren. Nah. Lho. Alah kan njaluk bensin telo rongsak. Ora njaluk norno iki bensin. Alah wis bar ngombe es bar manja njaluk reno. Ya. Bar ngombe es kok. Dendenge aku sejak siji. Saiki pira? Sejak loro. Lah es sak anu sak. Lah es sak kilo. Bener to. Sak kental. Loro. Loro wis tok. Loro. Arek loro jam. Sisan lho. Dang tak. Ini kelas aku bakal teloe timbang loro. Arek mlebu tok. Kita wis suwen. Stok suwen no. Ono penangan to. Dakne. Dapat norene gak apa-apa. Lumah to. Sak kental 14. Sapa ki? Dulu, tak dulu ki. Dika. Ya sapa jono ora apa-apa arek duwe. Penake jenenge sapa ki pertukas. Iya, Kak. Kira jono sik apa ewa ora to. Ya ndang. Ya ayo kita. Sik.
Apa toh si anu barang? Yo, Kabeh-kabeh ning kene. jadi dunia ber. Ber ya. Piro lu? Tak kira piwang tuwek iki. Opong iki. Selain melo ora untuk anu rupul. Rontokol untune iki anu. Karo iku kowe kok. Isih are iki. Kewenteng dhewe iki. Ragi kok piye? Iku ngarang. Ragi kok cuma. Anggo untuk ampung ragi. Alah. Ya. Kuwi wis kawet untu wis kawet. Kuwi iki karbit misan ju. Wodor ya dikawi. Tika. Heeh. Aku tika. Lah kontak tugel neh. Ah, Wes terglepot. ora apa-apa, beli lagi. Ada nih sopo. Ada nok peyok. Peyok yo. Kan tunggal itu. Sama lu Loro Lagi meyok ini. Dikagak iso ada. Oh, lu. Lu. Kayak malah 30 kayak. Angkat dhewe sopra. Iki lho sisena wis tak gorono ngene. Timbangane. Ya. Pengaratan Ya, wis ngono. Ya. Terus kalah reneng wi malah 80 mbuh jangkep. Kalau kok diketek piye to kok iso diketek. Enggak wong eneng anune kok. Eneng. Derek bituki. Yo. Ge 98 ne. Alah. Kapok lho ya. Jagamu tugel lho, Ju. Kayane 98. Jagamu. Setere Mas. Jagamu tugel. 80. Jam pira lek 80. Gak neng. Gak neng. Gak. Neng. 70. 82. Lah 80 sih luwe lho, papat. Bolong 4. Yo. Enggak, 84. Lil, ngalese. Apa coba to? Wah, Dika. Dikane. Yo. Dika kok. Dika kabeh. 84. 4. Oke, Bos. Jadi enggak aku nutup sing ndekane telo. Soalnya urung bar. Iki mampir warung. Soalnya iki bakal Bos. BS. Oke, ngono ae absen gue hari ini. Oke, terima kasih yang udah nonton videoku. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe tetap di channel Bos. Oke. Akhir kali terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.